Yo. Alhamdulillah Pak Ustadz Landak gelem berkahi munggah. Ora iki aku pengen ngerti njuk Landak iki jogete kepiye ngono. Mboten purun Mbak Sen iki Ustadz. Wah salate wae saiki. Ora wedi nek dikepruki sing wedok ngene mulai mesti. Ustadz niki mboten dahar saren Mas Landak. Sabda pandita. Tidaknya sarang sinten wau.
disut kan lho mas, yang nasing ngandelan kaya lho mas. Halo Mas Yana. Yo monggo monggo. Wes. Mbak Ayu. Mas Yono nggih sakniki pun kemajuan. Pripun? Angger damel story, ya Allah, ngoten niku. Oh. Iya. Oh begitu. Nggih. Mbon insaf niku sajane.